Jadi paling hati-hati ya, karena ada saja jajanan di luaran sana sing apalah ketika dijual itu laris manis Tanjung Tirto, laris nemen, jare sing tuku enak. Nah, tapi gawene kuwi lho ya, jajanan regane seribuan dipangan enak malah laris. Kuwi sing nang TV, oh, ayam tiren mati kemarin ya tiga ekor 40.000, digiling sak wulu-wulune. Lah, hasil gilingane kuwi isih wetono wulu-wulune. Wis mambu bathek, wenehi borak, wenehi pewarna, wenehi rasa-rasa, dulet dadi siji. Ah, jarene sing mangan enak kok gitu ya. Yakin ndelokne jijik. Oh, jare tuku, iya iki rasane ayam, iya ayam sing dikapak-kapake ji ayam mati kemarin tiga ekor 40.000 ya. Mending nek digilingi iki, digilingi, diresiki dhisik sak wulu-wulune, kaya ana ki besok dosane prek. Ah, besok enak akhirat priye kuwi, meracuni banyak orang dengan makanan yang seperti itu. Ah, tapi ya kuwi mau aneh, kuwi jarane sing tuku enak, sing tuku malah laris manis Tanjung Tirta ora turut. Ya Allah, kok yono hari gini. Mula saiki iki penyakit ki warna-warna indah. Ya, Dila wis ngandani sampean semuanya. Ya, nek bisa kuwi mengolah makanan sendiri, masak sendiri, gawe apa-apa dhewe. Kan lebih ekonomis sebenarnya, ya, dan higienis, resik orae, dengan bahan yang berkualitas kan sampeyan ngerti. Ketimbang tuku-tuku kae bae sing dadinan enak. Nah, ini enak dalam tanda kutip. Ah, yo wong saiki kok penyakitnya warna-warna. Sampean gelem sapa rumah sakit? Ku penyakitnya aneh-aneh zaman saiki. Engko ngomongi singit tak mau bar lewat wit gedhi. Sing disalahke wit gedhi. Ora ngerti yo sampean tuku makanan yang jarene sampean enak, tapi sebenarnya dari bahan-bahan yang sangat menakutkan ya. Mula hati-hati dalam engkau makan, akan lebih bijak lagi jika sampean itu tetap mengolah makanan sendiri. Apalagi buat Anda yang punya anak-anak kecil, itu cah cilik zaman saiki senengnya mangan sosis. Nah, sosis itu warnanya itu sudah bukan warna daging lagi, ya. Sosis sapi, sosis ayam. Nek ayam kan warnanya merah cenderung keputih-putihan, ya. Lah, nek daging itu kan warnanya kemerah-merahan, merah. Yang jelas kan daging itu warnanya merah. Dan nek sampean sampean biasa ndelokke bakul sosis, itu udah dibeli sosis regane sewunan, ya. Udah matang, udah siap santap. Kuwi dek sosis iki seperti apa? Dek sausnya itu seperti apa? Ya anaknya dicungi duit 2.000 untuk loro kiwa tengen, dipangan guyu-guyu, engko bengi mencret-mencret. Ah, nek gur mencret-mencret tetep tah ora apa-apa. Nek di kemudian hari menjadi sebuah penyakit yang sangat serius sekali ya. Mula saiki rumah sakit kebek, nek periksa apa-apa kebek wis. Isine wong lara totok ya. Dila tadinya mau terapi itu laris manis ya. Oh, nah rumah sakit wong loro macam-macam. Jadi setelah ada jaminan kesehatan, berobat gratis. Ah, memang berobat gratis itu sangat bisa dimanfaatkan ya. Tetapi ya itu tadi, jika Anda mau menelisik lebih lanjut, itu banyak sekali mereka-mereka yang sakit-sakitnya itu aneh-aneh. Dalam tanda kutip, sebenarnya Anda harus introspeksi diri, sebenarnya makanan yang dimakan kita selama itu seperti apa dan bagaimana. Ya, oke ya yang sudah bergabung di 085647731111, pastikan selalu minum Bio 7 ya. Beli Bio 7 selalu yang ada tulisan GTT di kemasannya. Bio 7 tidak mengandung bahan kimia obat, jadi insya Allah diminum jangka panjang aman-aman saja ya. Kemudian bagi yang suka madu, silakan Anda minum Vitosa madu pahit saja. Beli yang asli saja karena komposisinya ada madu hitam, habatus sauda, bunga rosella, purwoceng, tribulus, juga akar pasak bumi. Silakan Anda bisa beli ke Rasika Pekalongan langsung atau ke gerai Bio7 Dealer di Pekajangan Gang 3 nomor 2 ya. Ini untuk Ibu Sinta ya. Bagusan mana antara Netracare dan Ainucare? Tergantung cocok-cocoknya mana saja buat Anda ya. Tinggal pilih sampai itu pinginnya yang apa. Sebenarnya fungsinya sama untuk kesehatan mata, ikhtiar pengobatan untuk kesehatan mata Ibu ya, bagus semua. Silakan kalau mau ketemu Dila besok hari Jumat, datang saja di gerai Bio7 Dila di Pekajangan Gang 3 nomor 2 Mburi Kantor Kelurahan Pekajangan Lor, Jembatan Tol Pekajangan persis. Paijon Comal bukan jijal, takoke Charles. Sarungnya egen pora, ijolan karo kemeja gelem pora ya awajo. Wis pirang tahun kowe pak ijolan sarung. Iki sok bodo maneh, takoke karo Charles. Nang Charles sok wis didol. Ah, jojo ah. Ah, oke ya. Sapa ki? Anam. Anam ya, Anam di Kota Pekalongan. Minta lagu Jenjol Pegiat, Geri Lala. Ah, kesuwun ya. Nah, digoda itu tidak usah minta lagu dan kirim salam. Ger. Anam ya. Oh, Santos tadi ya di Jami. Ya, nggo gawe kasira sing lagi motong celono. Ah, oke. Okay. Kemudian De Komedi Godian Kidul Hadermi. Gawirat Pak Ketua Umum di Goda. Metu ya, Rat? Ah, metu apa sih kowe? Ora ngerti-ngerti kok ya metu-metu apa lah ya. Ngesuk ora usah siaran ya beberi. Asale Dekomet ngesuk ora Pak WA digoda sih. Ora apa-apa kan beberi lah, Bu. Ngesuk sing kon siaran Mbak Vidya Norma Bayo, sing sugih tambah sugih. Ora irama diputer Bu Kaji yo. Wah, ini piro akon-akon. Garek nek pengin lagu ki suka rungokke dhewe bae. Oh, nang endi, nang HP milih. Oh. Ah, aduh, kembali lagi chicken rollnya. 10.000 dapat 50, ah, 50 pieces crunchy roll. Iya. Piro le? 10.000 dapat 50. 50.000 dapatnya cuman sekali maksudnya ki ya ya aduh nyongkerin delane ayam sama bulu-bulunya. Aduh, byung, kalau keracunan saya nggak jual lagi ya kan. Sebelumnya saya coba pangan dewe lek. Ah, nyium-nyium wanginya, sekiranya udah wangi ya udah, nyoba-nyoba saja timplok kabeh ya. Allah, iji piro lek? Urung kata lek. Oh, siaran kalau ndelok TV angel to ah. Aduh, byung, chicken roll buatannya tidak berbahaya untuk dimakan. Awake dhewe nyicipi to gak mangan kabeh kae chicken roll gede-gede, ayamnya sak wulu-wulune. Ah. Aduh, orang enak, ah, beracun juga enggak, jarane sing gawe kok, le. Ah, pokoknya aman lah. Aduh, kon mangan wulu ayam. Aduh. Oknum mengaku mendapatkan cuan besar. Aduh, kaku ah. Wes kembali lagi urusannya ndelok TV to, kaji. Mamanis di Karang Dadap, siang Bu Peri. Kene padha bae nanase pol. Aku buka TikTok ana wong isik mbelah duren, lah kok ora katok wajahe. Sing nyuting pelit, padahal wajah wong kuwi mirip jicang bolo. Ah, ya sengaja ora katok-katoke mamane. So, biar amazing, ben penasaran kabeh. Ah, totoke kok melu-melu terkenal. Lah wong mas-masan nek ditakoki wong-wong ki, lah bojomu kerjane apa, ngomongnya dadi salah sobat kaku hanya sang itu po. Ah, kan Rani saya periksa nah dokter oh, ah, kan ditakoki pekerjaannya apa, lah pekerjaan istrinya apa, iso semore oh sales obat nyeseng itu pokoknya. Lah kok orang ngomong jadi penyiar gak aku nek isin ngomong. Aduh. Duwe bojo penyiar pujaan bangsa ngomongnya isin. Masa istrinya kerjanya apa? Salah sobat orang di dosa. Ayo waduh. Lah kok ngomong penyiar biasa cukup penyiar gah. Ngisin-ngisin ki aku isin. Ah, wastro. Lah wong Ren desa dina apa iki, dina apa lek? Ah, iki Kemis, oh. Wingi. Oh, dinane Selasa. Dina Selasa kan ngomong tukang. Kok ngomong iso kaya di desa iki. Bisa mau nyoreng omah nirik tukang, bisa tukang nyetel radio nyetel kowe nyong isin kok. Ah, gunawane isin emang ngomong kaya ora di desa. Aduh, kaku ah. Lah ngomongnya kok kuwi ya. Wis aku teko aja nyetel radio sak ron-ron. Nyetele kowe lah ngopo lah kok isin. Aduh, bojone dadi penyiar pujaan bangsa. Jarene ngising-ngising kae. Aduh, biung, kaku mana yo wis ah kok kuwi. Mamane ora katok-katoke oh, bojone jan kok isin. Aduh. Dari Mbak Uni di bengkel Vespa M Besar Bojong melu absen, Mbak. Panas sih, tapi alhamdulillah dinane Kemis wayahe pocokan. Ngesoke Jumat jadwale arep pit-pitan ya. Pit-pitan ngendi iki? Pit-pitan ngemposan apa ora? Sapa Mbak Uni yo? Ha. Dila ora seneng pit-pitan kuwi ya, nyet daripada kon numpak pit suka mlaku. Sepisan Dila pernah nyelang pite Neni. Tak genjot ngliwati patang gong saya ae tekan 2 dino. Aduh, jarak setengah kilometer aja ya saya po ah, ora seneng amale angel totok iki manis. Eh, kok manis. Mbak Uni ya. Mbak Dil wis turu durung? Jare mau arep turu jelek. Wis turu yakin nyetel alarm wis pas jam 2 iklan terakhir kae. Mending yo. Lah ngantuk nyong iso. Aduh, mripate iki pengine turu ah. Wis tak turuke sedelok ah, tak pasangi alarm. Mending nyong tulu. Aku turu sekitar 17 menit, ora 15 menit, 17 menit. Alarmku muni pas jam 2. Wes Mbak Uni, nggo Mbak Dila kesuwun muga-muga sehat selalu cemungut-cemungut. Iya Mbak Uni. Oh, iki jare dong ora metu iki. Oh, ana kuwi jare ditolah. Kuwi apa lah? Ana pengajian pok ya jadwal Agustus mumprut ngasih bingung Pak dodol nang endi yo, nang kono rame, di kanan rame, di kiri rame, kuwi yang jare nang ora katok mangle yo. Dewa Ut absen Mbak Dil karo nunggu wong njupuk jahitan. Nek ora diutang, mosok Dik jahitan ora diutang Dik, ora dikes Ade. Aduh, berat berat to. Njahite di lampu melek tekan bengi diutang tok Dik. Apa yo? Aduh. Halo halo, sing jet ngo Dewa Ut aja utang oh. Dewa Ut nek dina Kemis mek bisa jalan-jalan juga. Ya apa Dik? Hartinas lagi Mbak Dil kok ora live TikTok, kandhani aku diblokir kok Mbak Harti, kok sakinas lagi Mbak Harti. Aku terakhir live TikTok itu diblokir tanpa saya tahu kenapa diblokirnya. Ujuk-ujuk ono tulisan nang nggone HP nih, live TikTok ditangguhkan sampai tanggal 18 Agustus. Tak pikir-pikir apa iki yo sing ndadekke aku diblokir. Saya sudah menemukan jawabannya, mungkin itu Mbak Harti. Mengko ah, insya Allah sakbare tanggal 18 tanggal 19 cokan no, nek isi bisa. Ah, wong nyong kala-kala live TikTok isih nembe ping 3 diblokir sisan. Aduh, live kelarisan coy oh, diblokir itu tok apa ora sentimen karo anakku ya. Imron Umaruri ke session absen aja. Vitosannya membuat aku jadi semangat cemungut-cemungut kerjanya Mbak Dil. Alhamdulillah sudah beli Vitosa madu berarti Kang Imron ya, di ke session belinya di awal di Retno Husodo Pak Kang Imron. Ah, betul. Ayo wes, alhamdulillah kalau minum Vitosa madu bisa menjadi cemungut-cemungut kerjanya. Oce. Siang, Mbak Peri Pekajangan, siang. Aku Pepi di Pekuncen, absen nggo JAD kabeh. Cemengut-cemengut tampa cuan ping-ping. Yo. Nggo teng sak liyane kompor tanam nggonmu isih ana. Aduh. Karang. Sing takok-takok kuwi apa anu ki ya aneh-aneh juga. Ya. Aduh, biung kaku ah yo. Tang. Pepe iki takon ono kae nyong wis kelalen yo. Nggo jale tang. Karang fan iki ono-ono nek takok ki pertakokannya itu lho. Nggo jare dong saliyane kompor tanam nggonmu. Isih ana warisan apa maneh teng sing Pak didoli. Ah. Lah, hong nam tanem tawak. Sing sandeng. Aduh, ora gor. Iki nek wong nge paham hong nam tah pak ora. Nek ora paham tah pak ora. Sapa lek? Nek sing paham coba deh. Prepep. Isih ana warisan apa maneh teng sing Pak didoli lah hong nam tanem tawake sisan teng Pak dituku kowe apa Pep? Aduh, ana maneh iki Pep yo melu somplak kowe yo. Kadang mbokmu ana hong nam tanem sing ora ana lawange nganggo koordinasi teng. Hong nam tanemu ditawak-tawake sisan teng. Kompor tanam karo hong nam tanam. Aduh, kaku. Ah, ya wis ayo. Wis tak komen dhisik karang Pepi yo. Ah, nek kadung hong nam tanem weke jare teng Pak didol kok Pak tuku po. Engko tak sampeke po nggo rame-rame. Aduh. Dari Imronah Humaruni, iya di Retna Husada, di apotik Retna Husada, betul ya. Wis tak komen dhisik nyepak ngombe biasa. Aku pak ngombe oh, nek lek manu nek gawe teh akeh ora tak ombeni ndak mengkone rugi ya. Ayo emu badir yo. Oke, jangan lupa ya untuk Anda semuanya beli selalu Bio 7 yang ada tulisan GTT di kemasannya. Tulisan GTT itu bisa Anda lihat di samping kemasan Bio 7 ya. Kemudian beli juga selalu Vito sama Dupait untuk kesehatan bagus, untuk stamina dan kejantanan pria juga bagus ya. Kemudian untuk Anda yang ingin ikhtiar pengobatan untuk kesehatan mata, karena sekarang ini banyak mata yang terganggu, entah itu karena bawaan, kelainan, atau karena sesuatu ya, jangan dibiarkan mata Anda sakit berlama-lama. Bismillah, diikhtiari saja dengan minum Netracare atau Ainucare khusus untuk kesehatan mata. Semua bisa Anda beli di Radio Rasika Pekalongan atau di gerai Bio 7 Dila di Pekajangan Gang 3 nomor 2, di kantor Kelurahan Pekajangan Lor, Jembatan Tol Pekajangan Persis, atau di apotik-apotik yang nanti akan Dila sebutkan. Ya, Dila Pak ngombe dhisik lek kaji tak setelke cincin putih.